Drum Ponco Sambangonan Sabto Panditwasta Tawang Nawa Dewa Dasa Ratu Sasuruping bareng arpa gumantiring ratri jroning pengidere wonten ingkang kacarita namung gambaraning arga Tursina argaraning gunungan Tursina yen dicatur ana isine apa to warnane gunungan ginambar segitiga minangka perlambang uriping manungsa wonten ing Tribawana Triwilangan telu bawana ngalami alam wonten tigang perangan alaming kebatinan alaming keramean alaming kelanggengan alaming kebatinan mapan wonten ing garba sang bulan 10 dina kinandhut wujuding jebing bayi ing petenganipun biyung alaming keramean yaiku sukma kangen raga sampun pisah ana tetembungan asale ana dadi ana sawise ana mulih mring asale ora ana pucuking goreng ana kembang pangsa warna kembang gane wangi ponce kulima warna iku rupa manungsa ing gayuh luhur asmane kudu ngerti marang sembah ingkang linang perkara ana gambare kayu kastubare papat godhonge sanga yen kiblating jagat papat wetan kidul kulon lor bage manungsa kadunungan anapsir patang perkara iku bumi geni banyu angin yen cara sedulur papate supaya amarah alwanah mutmainah godhonge sanga ngira manungsa urip kapurba wiwara sangen perkara parandene ana gambar kethek aja nulodha lakone kethek yen lagi kumpul padha rukun yen ana pangan padha pansulayan ana gambar macan ana ing sisi kiwa tegese wong pinter kang tumindak ing alisir saka paugraning bebener senajan kebo ana ing sisi tengah senajan wong bodho nanging lakone becik ana gambar kidang gajah miwanaga manungsa urip ora kena tumindak adigang adigung adiguna adigang prane kidang ndelake prane kang bater adigung ndelake krosane ya iku playune gajah adiguna ya iku ndelake marang pemandene awit manungsa ora ana kang sampurna wong setya ana kalane apes wong pinter ana kalane lali waging sirih dilego nanti nyokor manggilingan ana gambare gedhong suwung gambarake uripe manungsa yekti bakal mlebu ana ing alam kubur bondo donya tanpa ginawa derajat pangkat bakal minggat apa kang minangka kanggo sangune yaiku amal kang saleh pakarti kang lugur ingkang migunani tumrap bebranagung kiwa tengene gunungan ana gambare buta loro yen cara malaikate kumpul karo kelawanake nedya takon sapa pangeranmu sapa nabimu lan apa agamamu winaliking kekayon ana gambarane abang-abang anggambarake manungsa kang uwang saka paubraning bebener ingkang bakal anuwaken goro-goro tunjuk banterate
apa sih? Gatot kaca edan, Gatot kaca langsung mencret belum salah dong kan nggak ngomong apa ini ngancing langsini goro-goro ngaso sawetara ya dong ngaso sawetara dong di karo lagi melu prihatin darah jamaku lagi nanjang sakit ayo ngelakoni pas banget ya dong Indonesia di rumah karo sing ngelakoni pun dijaluki lakoni agilan dan sakit dilakoni nandang sakit ya moga-moga diparingi sing waras ya dong Indonesia moga-moga selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat margo masyarakat amin alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu.
Assalamualaikum namo budaya, salam kebajikan, salam sejahtera rahayu. Ayo. Wonten ngarsanipun para murid, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh dalam kasepuhan ingkang lenggah wonten ing tlatah Desa Bantar. Dadi lawang mriki tansah kawula hormati, tansah kawula tadhimi. Ugi wonten ngarsanipun para pincang, Kapolsek Kapak dan Ramil jajaranipun ingkang tansah kawula hormati. Ugi wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa Bantar sajroning perangkatipun salam dadanipun ingkang tansah kawula hormati ugi lan sedaya warga masyarakat wonten ing Tlatah Bantar mriki. Lan mligi dumateng Punden kula ingkang kagungan hajat Ibu Siti Samsiah. Hajatane apa to? Hajatane iki paling matur nuwun. Mas Ayu Tania Afisunani ingkang pikantuk bagus Hamdan Muafik. Mugi-mugi dados kaluwarga ingkang sahala. Sakinah, mawaddah, warahmah, amin Allahumma. Amin. Pinaringono putra putri kang saleh lan salehah migunani tumrap bangsa agama guru lan wong. Amin. Lan ugi dumateng para sutresna budaya wonten ing tlatah pundi kemawon menika ingkang sawet live streaming monitor ugi ngaturaken wilujeng enjing. Lan ugi dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Bantar mriki. Mugi para hansip ingkang sawet ngayu tugas mugi-mugi njaluk menika ngantos pura madya wasana kali Sumbeda kali Sanggekara boten wonten alangan setunggal punapa. Lan ugi para sing laku dagang sing pantun ing ratri sing dodok mroyok sing ade dimerjek laris manis tanjungipun dagangane laris duite ngumpul amin Allahumma. Amin. Kadang-kadang seniman-senimati mau ning Tlatah Jatilawang ngene iki budane seniman-senimati kuwi pepundhenku Pak Mito jan. Riyen sadèrèngipun nderek lawan kula menika nderek Rama Isugino Siswa Carita. Gue ganteng aja. Kalau bukan ayah dan senior, wah senior banget. Kamu begini berarti tuane kalau Pak itu, Selang mana ya toh? Selang mana? Orang mampir dong. Oh Bali nih, aku mampir. Tidak kena pecel, ngomong. Aku ratu yang pecel. Waduh nih. Doyannya bubur ya dong. Iya doyannya bubur lah. Ya aja. Iki kanggo nglipur pikir, nglipur penggali sawetara. Aku uga matur nuwun karo pepundhenku dalam paket ingkang kagungan kawasan wonten tlatah mriki. Alhamdulillah piyambakipun nggih nyengkuyung kali kula. Nyengkuyung sekabehane ya sound system bareng nyengkuyung. Anake MC main ya dong MC main jane kayak bocah papa pinter saja. Ari Febri siapa apa pinter ndek anu kuwe kok sing urung pinter amat. Apa-apa teyeng anak sing urung teyeng apa tobat urung teyeng. Tobat ya karo nyaurutan sing urung teyeng. Ayo. Mongso larang gono pirang-pirang. Ono sing senior, sing STW, sing SI Perawan. Komplit ya dong, komplit. Ini mandan benteng apa ora sih? Ya, tandanya mana? Itu nunggu suara lu ya benteng kok. Lu mau berdoa mau ngono, supaya ngono. Lagi guys. Ya tribule. Ayo, bajulake pundutan-pundutan sing mau durung bisa diminangkani. Nuwun sewu, Bu Esiana mawon pundutan punapa mawon.
wonten wonten janda baru, wonten napa malih? Jambu alas. Terus Dewa Tresna. Dewa 19. Bujung, mangke Mas Sinto nggih kersanipun badhe minggah terosipun. Mas Sinto mriki napa mboten? Nah, Mas pirang-pirang. Ning sak menika dipun minangkani kagem para kasepuhan riyin. Menika kangge jampi sayah nggih para punden ingkang lenggah wonten ing tlatah Bantar mriki. Wong tlatah Bantar mriki ya budulurku ya pirang-pirang. Anak gua orang nanti kabeh. Alhamdulillah. Kemudian pirang-pirang ya tembus. Kemudian pirang-pirang ngene. Dulur wadon bareng iya dulur wadon. Ya. Orang ketang kadang sakminah. Minangkani rujak jeruk apa jineman menurut kambang. Sebenarnya niki Pripun? dalang niki wonten